Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lare-lare sedoyo. Kepriye kabare dinten iki? Sami sehat? Moga lare-lare sami sehat sedoyo nggih. Monggo sadurunge sinau aja lali maos basmalah rihin. Bismillahirrahmanirrahim. Sarang Bu Guru Ella, dinten iki kita badhe sinau basa Jawa piwulang kali materi Punta Dewa. Ingkang lare-lare sampun ngertos, wayang ya iku wohing ngaurip utawa ngunduh wohing pakarti. Wayang gunane kanggo tuntunan sing karepe nuntun menyang dalan ing kautaman. Sajroning cerita wayang ana paraga kang nandhahake kebecikan, yaiku Pandhawa. Pandhawa iku putrane Prabu Pandu Dewanata. Pandhawa cacahe ana 5. Cobi lare-lare sedoyo kelas kawan. Sami kemutan apa mboten sinten mawon ingkang kalebu Pandhawa 5? Nggih, ingkang kalebu Pandhawa 5 yaiku onten Punta Dewa utawa Yudhistira, Werkudara utawa Bima, Janaka utawa Arjuna, Nakula lan Sadewa. Pandhawa 5 iki putrane Prabu Pandu Dewanata. Ingkang Punta Dewa, Werkudara lan Janaka iku putrane Prabu Pandu Dewanata kalian Dewi Kunti. Amargi Nakula lan Sadewa yaiku putrane Prabu Pandu Dewanata sareng Dewi Madrim. Nah, Bu Guru gadah wacanan ingkang irah-irahane utawa judule yaiku Punta Dewa. Punta Dewa iku putra pambarepe Prabu Pandu Dewa Nata kalian Dewi Kunti. Monggo kita waos sareng-sareng. Punta Dewa. Prabu Punta Dewa iku Ratu Ingamarta, putrane Pandu Dewanata lan ibune Dewi Kunti. Garwane Punta Dewa arane Dewi Drupadi, putrane Raden Pancawala. Punta Dewa nggadahi watak jujur, ora tau nesu, lembah manah lan seneng ngalah. Punta Dewa kagungan getih putih utawa diarani Ludiro Seto lan jiwa suci. Punta Dewa kui pambarepe Pandhawa, kagungan kasektan kang linuwih. Punta Dewa duwe pusaka kang ampuh arane Jamus Kalimasada. Pusaka mau awujud kitab kang bisa nguripake wong sing wis mati.
Prabu Puntadewa asmane akeh. Ana sing nyebut Yudhistira, Gunata Likrama utawa Prabu Dharma Kusuma. Sajarone dadi raja, Prabu Puntadewa tansah tumindak adil lan ngutamakake kepentingan rakyat lan ora sewenang-wenang. Mulane negarane gemah rimpah loh jinawi. Nah, menika mau cerita ingkang Prabu Puntadewa pambarepe Pandhawa. Ingkang cerita wau dapat kita simpulaken nek Puntadewa iku duwe jenengan liyane, salah sijine yaiku Yudhistira. Terus Puntadewa iku putrane Prabu Pandu Dewanata lan Dewi Kunti. Puntadewa iku ratu Ingamarta. Ratu iku nek ing basa Jawi saged disebut raja. Dados Puntadewa iku rajaning Amarta. Puntadewa gadhah watek ingkang jujur, ora tau nesu lembah manah lan seneng ngalah. Puntadewa juga gadah pusaka ingkang nama pusakane yaiku Jamus Kalima Sada. Nah, menika mau cerita wacanan tentang Puntadewa. Moga sami paham nggih ingkang pembelajaran dinten niki. Sementen saking Bu Guru, moga kathah salah Bu Guru ngaturaken pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.